Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah wa salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Wala hawla wala quwata illa billah fi salamati dinina wa dunyana wa ukhrana bin niyatid du'a wal qabul bi jahi sayyidi rasulullah hadrati muratib hadal kitab Asy-Syaikh Imam Syaraf bin Yahya An-Nawawi ala sayyidil habib Umar bin Muhammad bin Salim bin Hafid wa nakhusu khususan la hadrati Abu Yahmad Sayyidah lanu Abu Ya Muhammad Kamal Fawi Syifa wa Ummina Khalifatus Zahra wa ila ahinal kiram Gus Malik salam amin wa ila jami'i walidina wa muallimina wa masyayikhina wa dhawil haquqi alaina wa ila hadratin Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Bapak-bapak, ibu-ibu, para jamaah pengaosan Riyadhus Shalihin rahimakumullah. Melanjutaken pengaosan saking kitab niki ten halaman 289. Bab tentang bermurah hati, berderma dan berinfak dalam kebaikan. Pada bab sebelumnya ini ada beberapa bab yang sifatnya berkelanjutan. Seperti pada pertemuan yang lalu sudah pernah kita singgung ketika kami para santri dari Indonesia pamit kepada guru kami Habib Umar bin Hafid dan menanyakan beberapa persoalan yang mungkin akan dihadapi nanti ketika pulang ke Indonesia, termasuk apa yang kita sampaikan kalau di Indonesia niku biasanya pun kita ceramah, kita ngaji, ada orang yang ngamplopi, bagaimana sikap kita? Ya. Lalu beliau menjawab hanya dengan 3 kata, la tarud, wala tas'al, wala tukhobbi. La tarud, la tarudda, jangan engkau tolak, jangan engkau minta, dan jangan engkau simpan. Dari jawaban beliau itu bisa dikatakan mengambil dari 3 bab niki. Ya. Jadi bab yang akan kita bahas dan 2 bab sebelumnya di halaman 287 itu adalah bab tentang boleh menerima pemberian tetapi tidak boleh mengharapkannya. Bahasane pun ingkang Sayyidina Abdullah bin Umar menyampaikan niku wau. La tarud. Kalau ada orang memberimu la taruddah. Jangan engkau tolak. Ya. Lajeng ten bab selanjutnya dorongan untuk makan dari hasil usaha sendiri. Menjaga kehormatan diri dengan tidak meminta. Maka Umar mengatakan la tas'al. Jangan kamu tolak pemberian orang lain, tapi wala tas'al. Jangan kamu memintanya. Lajeng ten bab yang sekarang akan kita bahas niki ada namanya bab berinfak wala tukhobbi. Jangan kamu simpan. Artinya segera gunakan apa yang kau dapatkan. Kalau kamu untuk memenuhi kebutuhanmu, ambil secukupnya untuk kebutuhanmu. Selebihnya maka belanjakan, selebihnya infakkan, berikan untuk kemaslahatan orang lain. Ya. Dan ini yang kemudian dan halaman 289 tadi diawali dengan Quran surat Saba. Ya.
Wa ma anfaqtum min syai'in fahuwa yukhlifuhu. Allah Subhanahu wa taala berfirman teng Quran surat Saba juz 22 ayatnya 39. Kul inna rabbi yabsutur rizqa liman yasha'u min ibadihi wa yaqdirulah. Wa ma anfaqtum min syai'in fa huwa yukhlifuhu wa huwa khairur raziqin. Ya. Allah menyampaikan, kul, sampaikan wahai Muhammad, sampaikan kepada umatku, inna rabbi, sesungguhnya Tuhanku, yabsutu, yang meluaskan, yang menyiapkan ar-rizqa, kepada rizki, liman, bagi siapapun, yasha'u, yang Allah kehendaki, min ibadihi, dari hamba-hambanya, wa yaqdiru lahu, dan Allah yang menentukan kadar dari rizki tersebut. Lalu Allah meneruskan ayatnya, wa ma anfaqtum, maka apapun yang kalian infakkan, apapun yang kalian berikan, min syai'in, dari sesuatu apapun, ya, fahuwa, mongko utawi Allah, iku yukhlifuhu, pasti akan menggantinya. Ini yang bahasanya Habib Umar tadi, wala tukhobbi. Makanya kita diajari oleh orang tua kita, diajari oleh guru-guru kita untuk selalu berbagi sejak kecil, boten bersikap kikir, boten medit. Ya. Imut buya singen, semua anak-anaknya dididik ngoten. Lek injing singen mantun salat subuh, terus nggih wiritan ngantos duha ngoten. Terus kali buya singen biasanya pun diajak ten alun-alun, nggih. Diajak napa lari pagi, napa jalan-jalan sehat. Singen zaman kula tasih alit daerah Ramayana niku napa singen niku? Penjara wanita, saat derenge pindah kan Kajuk niku. Terus di depannya Bank Indonesia niku, seingat saya ada pom bensin tem mriku. Nggih, kalau tasih alit singen ten alun-alun. Atus keliling alun-alun 1-2 putaran jalan sehat. Terus kalian buya diajak tumbas koran, maos koran ten tuku ten ngajenge napa niku? Samangke gereja Sarina nggih ten alun-alune ten pojokan niku. Terus kali buya diparingi arta, medal niku diparingi arta gangsal ewu insyaallah. Gangsal ewu napa 1.000 supe kula. Iki ijolno nang pom bensin le, ijolno receh. Ya. 1.000 insyaallah. Asih alit iki. Ijolno receh. Apa 100 rupiah, 50 rupiah, 25 rupiah. Nggih. Mantun. Terus sik buya tak maca koran sik, keliling. Kalau ada orang minta-minta di depan kantor pos, di depan Masjid Jame, lek sik enom ke ono 20, lek wis sepuh ke ono 50. Keliling, Pak. Tatos nggih recehan ngoten beto keliling. Daerah SD Kauman, Gandean, muter niku pun. Menawi wangsul buya niki tasik wonten buya. Wis dikai kabeh, sampun. Di Mitra, sampun. Di kono, sampun. Nono, sampun. Tasik wonten pasar besar, dereng buya. Ya kono nang pasar besar. Ojo bali lek durung entek. Mampa, buya aja masuk koran ten mriku. Tasik dilatih ngoten. Ya. Ini yang bahasanipun apa? Diajari untuk berbagi. Yang kedua, kita diajarkan sejak dini untuk tidak menolak permintaan orang lain. Ya. Tidak menolak permintaan orang lain. Alhamdulillah sedaya pangestunipun apa? Saking Gusti Allah sedaya nikmat saking Gusti Allah. Nggih. Nggih wonten mawon ya,
wonten mawon yang saya belajar dari umi kami almarhumah Umi, termasuk ngeten Gus Malik Sepindah, tidak pernah menolak permintaan orang lain. Karena itu tadi ketika Allah menyatakan wa ma anfaqtum min syai'in fahuwa yukhlifuhu, apapun yang kau berikan untuk orang lain, Allah pasti akan menggantinya. Tidak harus mengganti dengan benda yang sama, tapi Allah akan mengganti rizki yang telah kita berikan kepada orang lain. Dan ayat lain, dan ayat selanjutnya Quran surat Al-Baqarah 272 itu Allah menyebutkan wa ma tunfiqu min khairin, apapun yang tunfiku, yang kamu nafkahkan, yang kamu berikan, min khairin, dari kebaikan, artinya dari hasil yang baik. Min khairin memiliki, sebagian ahli tafsir mengartikan kamu memberikan apa yang kamu miliki, yang kamu miliki ini kamu dapatkan dari cara-cara yang baik, ya, bukan kita habis nyuri terus diinfakkan, boten, ya, dari cara-cara yang baik. Apakah kita nyambut damel napa ya pundi, maka fali anfusikum, kata Allah, maka itu untuk dirimu sendiri. Wa ma tunfikuna, dan apapun yang kalian nafkahkan, yang kalian berikan, illabtigha wajhillahi, kecuali semata-mata mengharap ridhonya Allah. Wa ma tunfiqu min khairin yuwaffa ilaikum, dan apapun yang kalian infakkan dari kebaikan itu, yuwaffa, maka pasti akan akan yuwaffa, akan dikembalikan, ilaikum, kepada kalian semuanya, ya. Wa antum la tulamuna, dan kalian tidak akan didolimi oleh Allah. Artinya balasan saking Gusti Allah itu tetap jauh lebih besar. Sekali lagi kita perlu memahami, tidak harus berupa benda yang sama. Jenengan ibu-ibu injing niki masak pecel seumpami, terus wonten tiang nyuwun-nyuwun, jenengan maringi tiang lewat, ada tukang sampah lewat bersih-bersih, ditingali kok rupine kuwatah sampah ten daleme panjenengan, mungkin wau dalu wonten acara tuangu ngresiki, terus jenengan saken sih takekane sarapan dengan bungkusaken pecel. Bukan berarti terus kita akan mendapatkan balasan sama. Oh, aku berarti mari untuk pecel pisan, boten ngoten. Ndak harus, ya. Yang jelas itu pasti akan diganti oleh Allah. Cuma kalau bahasan napa? Jama atau tidak niku sakarepipun Gusti Allah. Artinya kita tidak bisa memastikannya. Yang jelas apa yang akan dibalas oleh Allah niku dari sisi nilai minimal 10 kali lipatnya, minimal 10 kali lipatnya niku pasti, ya. Apakah itu penjagaan bagi keluarga kita atau kesehatan atau apapun itu, yang nilainya kalau dihitung-hitung itu jauh lebih besar dari apa yang kita keluarkan. Ngaten. Lajeng tenayat sanes mananya sama kalian ternginggil, ya, wa ma tunfiqu min khairin fa innallaha bihi alim. Kemudian pada bab niki secara umum kita disuruh untuk berinfak, ya. Infak itu maknanya memberikan apa yang kita miliki untuk kemaslahatan orang lain, ya. Dan tidak takut miskin, ya. Karena setan niku selalu membisikkan kepada kita, ya, apapun saged dengan jajal, kita pingin maringi apapun nggih, pingin maringi nopo, ndak harus berupa uang nggih, ndak harus berupa uang. Seumpami ngapunten wonten acara ten kampung, terus nopo minuman niku diedarkan samantene acara, nopo minuman, nopo teh, nopo nggih. Mendekatkan minuman untuk orang lain itu juga masuk ke bagian infak, ya.
Infak itu ndak harus ada berupa barang. Modal tenaga, Pak. Modal tenaga. Ya, jadi minuman ini terus diedarkan mantunan. Ini banyak di antara kita niku wegah. Mindah niku wegah. Bapak ngono wis ana sing nglakokno lha apa melok-melok aku. Aku duduk tuan rumah, duduk panitia. Wegah, badhe mindah ngeten niki wegah. Padahal kalau kita melakukan itu ada nilainya. Ya. Kanjeng Nabi dawuh, tidak ada seorang pun di dunia ini yang memberikan kemudahan kepada orang lain. Ini kan kemudahan daripada seumpami ngapunten niki waktu diedarkan di samping kita niki ngelompok kuata. Kita wegah mendhet damel ngekekaken nang sebelah kanan nih. Mriki pun angsal. Nggih. Akhirnya tiange pun mantun dahar soto pedesen bingung golek ngombe. Harus napa? Nggih ngrogong napa kaya anu jokono ngombe rada ya napa ngoten. Kan menyusahkan. Ya. Lah kita sebelum itu terjadi kita sudah memberikan kemudahan dengan ngedongaken. Syukur-syukur kalau mau lebih nggih cara hitungan ganjaran sinten mawon mboten peduli ndak harus orang yang lebih tua dari kita ndak harus orang yang mungkin kedudukannya lebih tinggi dari kita ndak. Niatnya kita memberi kemudahan. Mantun ngedoaken pun napa? Pun angsal sedaya terus walaupun ini sudah ada di samping kanan depannya orang sebelah kita. Dipendet malih dinapakan? Dibuka. Iki lho. Iki lan tasik napa? Nggih tasik kelet ae mangane. Dibuka akan kersane sekiranya orang itu ndak usah buka walaupun sepele niku. Ya. Niku ten hadisipun Kanjeng Nabi ngoten, barang siapa yang memberikan kemudahan kepada orang lain, maka Allah akan memberikan kemudahan baginya di hari kiamat. Balasannya itu dan kiamat. Cek suwe ini, sampun mikir suwe ini, tapi kita mikir, napa? Faedahnya, mikir maslahatnya, sulit tak? Ya di hari kiamat niku serba repot. Makanya nopo ten qasidah burdah niku. Wal habibul ladzi turja syafa'atuhu likulli haulin. Ya. Rasulullah itu adalah seseorang yang turja, yang diharapkan syafa'atuhu pertolongannya. Likulli haulin. Pertolongan bagi segala macam haul, kesulitan. Haul kalau pakai hak itu maknanya kerepotan, kesulitan. Ya. Sing tiap tahun dianu niku ndongaken tiyang sepah niku haul pakai hak. Kalau haul niku nggih kesulitan kerepon. Tapi tulisan Latin ini kan sami Gus, H A U L nggih pokok macane mboten haul. Nang haul repot sembarang lah. Sampeyan ngarani haul pancen itu haul. Haul niku tahunan setahun haul. Kalau haul kesulitan kerepotan. Nggih. Ten kiamat serba repot. Lah kita untuk mencari kemudahan di hari kiamat bukan karena apa yang kita miliki nanti ya, tapi apa yang kita persiapkan mulai sekarang. Mboten kula mangke gampil, kula wonge gedhe, dempal, kanca kula akeh, saya punya koneksi banyak, saya punya harta banyak, saya punya keahlian banyak. Nanti saya gunakan semuanya itu kemampuan saya di hari kiamat. Mboten saged, Pak. Mboten saged ngentosi kiamat. Nggih. Ten alam kubur mawon ndak ada yang bisa mengandalkan dirinya. Oh, kula ustad, kula belajar bahasa Arab, kula enggak ada kamus bahasa Arab kata, kula enggak ada kitab hadis, kula enggak ada kitab tafsir. Gampil pun takoni malaikat mangke mlebu man robbuka. Gampang apal kula punan jawabane. Mboten senes apalan niku. Pitakon kubur niku senes apalan. Ya. Tapi
pertanyaan kubur itu adalah gambaran bagaimana kehidupan kita sebelum masuk kuburan. Kita tidak bisa ngandalkan, ya. Lho niku wonten cerita Sayyidina Umar, benten Pak, Sayyidina Umar mboten sanjenengan bahas. Kalau Sayyidina Umar nggak usah dibahas. Niku mungkin pancen wonten cerita ning kitab-kitab. Sayyidina Umar begitu masuk, terus disapa kali malaikat, man rabbuka. Takoki, kok takok ngono nang aku? Man rabbuka dibalekno, man rabbuka. Iki opo sih ditakok yo nakoki iki. Malaikat man rabbuka dibales, man rabbuka. Lah pangeranmu sapa kok takok nang aku? Tanglet Gusti. Sayyidina Umar jarno tinggalan wis ngene. Mboten saged lek Sayyidina Umar. Niku pengecualian niku, Pak. Nggih. Ada beberapa yang sifatnya pengecualian. Tapi kalau kita semuanya ditangleti. Kula apal Gus man rabbuka, sapa pangeranmu artine. Saya nanti bisa jawab dereng karuan. Sekali lagi, pertanyaan kubur itu adalah gambaran bagaimana kehidupan kita sebelum masuk ke kubur. Man rabbuka, siapa Tuhanmu? Allahu Rabbi, Allah adalah Tuhanku. Rabbun itu maknanya tidak hanya sekedar Tuhan yang disembah, Pak. Bahasa Arab nggih. Kalau ilah itu maknanya Tuhan yang disembah. Tapi kalau Rabbun paling tidak ten kamus bahasa Arab niku artinya 7 Rabbun niku. Pencipta, penjaga, pemelihara, pemilik, mantun niku penentu. Nggih. Kuatah mana nih Rabbun niku. Artinya selama kita hidup bagaimana? Ya. Kalau selama kita hidup niki ngakoni nggih Gusti Allah sing nyiptakaken kula. Akhirnya kita mau bersyukur. Kita sering bersyukur, menjaga rasa syukur kita. Menjaga syukur niku mboten namung satu nggih. Artinya hati kita niki nrimo bahwa semua ini pemberian saking Gusti Allah. Dan pemberian Allah tidak pernah berhenti sampai sekarang. Wonten tiyang nyambut damel mulai inji ngantos wonten jaki tuku. Ya apa? Gak entuk, kana wong tuku, kana wong ngenyang, kana wong tuku. Gak entuk rejeki aku dina iki. Lho kok saged ngarani gak entuk rejeki? Lek rejeki tiang tumbas mungkin mboten nangsal, tapi Allah memberi rezeki yang lain. Lah sampean iso melek iku lak rezeki. Aku lho nggothok ket isuk sampai awan sampai kemeng. Napa? Gegerku sampai kemeng. Lah sampean ngrasakno kemeng gegere iku lak rezeki. Berapa banyak rezeki yang sudah diberikan Allah kepada kita semuanya. Ningali rezeki berupa nikmat mata melihat, kita masih bisa membedakan. Oh iki wong tuku, iki wong ini semerap bedane werna. Hidung kita masih normal, dua-duanya masih bisa kita gunakan untuk bernapas. Kalau wau dalu ditutup setunggal kali Gusti Allah, wau dalu alhamdulillah mangke pun dibuka malih. Ditutup setunggal ini pun bingung. Pilek setunggal nih gak enak, aduh terus pengaruh ten pundi ngelu, pengaruh ten panas ten. Dereng lintu-lintu nih. Setiap napa dalam tubuh kita niki ada urat-urat, ada otot, ada rongga-rongga, aliran darah, nggih ya. Tiang kecethit niku napa, Pak? Ketarik ngoten urate. Pinten sing ketarik pinten? Setunggal. Padahal urate awak niki pinten? Niku sik ditarik setunggal kali Gusti Allah. Wis waduh loro kabeh gak enak. Ya. Ada orang dikasih sakit. Gak tau ketok nang di loro aku wis 2 minggu. Kalau orang sadar nggih, alhamdulillah sik diparingi loro. Nyoman ono wong loro malah di alhamdulillah lha iya, Cak. Kira-kira wis 2 minggu sampean gak nyambangi. Kira-kira lorone sampean ambek warase sampean akeh ndi? Sakit tasik kali minggu. Lah warase 40 tahun nggih tebe. Nggih. Ini kalau kita mau sadar ndak berhenti. Ya. Allah memberikan nikmat kepada kita itu tidak berhenti. Kapan berhenti? Kalau kita sudah mati. Ya.
Allah la yamutanna ahadukum hatta yastawfiya rizquhu, kata Rasulullah. Tidak akan mati seseorang di antara kalian sampai jatah rezekinya habis. Artinya kalau belum habis ya tidak bakal mati. Ya. Yang menentukan nggih Gusti Allah. Rezeki niku sebagai apa? Sebagai kunci dari hidup matinya seseorang, yang menentukan juga Allah. Lah kita ngoten mensyukuri nikmat Allah. Alhamdulillah nggih atine nrimo, nggih napa? Lesane selalu mengucap alhamdulillah. Sama entuk apa sih? Kita entuk rezeki. Rezeki apa? Lah iki aku sing jawab sampean ngomong rezeki iki rezeki iki. Niki kalau kita mau menyadari ya. Ndak harus rezeki itu berupa sesuatu yang tampak. Selama ini kan kita ngoten. Kita niki seringnya syukur ketika rezeki niku tampak. Nggih. Oh payu ketok moto, alhamdulillah payu rek. Tapi mboten payu. Ewet badhe ngomong alhamdulillah. Padahal itu juga rezeki. Rezeki nopo kok mboten wonten. Lho lha nggih tasih urip niku lho rezeki. Ini niku bahasane tasih kemeng latihan nggih, latihan. Rakyat kula, Mas, kula kok radianu nggih, kuping kula niki alhamdulillah. Kula jawab ngoten, nggih kali kula guyoni. Alhamdulillah. Lho saestu Mas, serius lho. Lah ya aku serius, alhamdulillah. Ya napa sih jenengan niku? Alhamdulillah bojoku sik urip rek. Lha ngoten. Lho, lah iya ngrasakno lara kuping. Lah pian mati gak krasa wisan. Ya, alhamdulillah. Latihan ya. Ya kita paksakan diri kita untuk seperti itu. Nah, bahasane pun napa? Monggo kita niki saestu-estu memanfaatkan, ya bahasanya memanfaatkan. Jangan nopo niku saderenge menggo teng mriku nopo kula supe kula bahas nopo. Nggih. Pun Allah alam. Lajeng di antara hadis-hadis yang dijelaskan dalam kitab ini tentang masalah berbagi untuk orang lain, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, ittaqun naro walau bisyikki tamrotin. Takutlah kamu sekalian terhadap api neraka walaupun hanya dengan berinfak, bersedekah dengan separuh biji kurma. Syikki tamroh. Pertama Rasulullah ten halaman 290 niku sing nomor 3. Ittaqun nar, takutlah akan siksa api neraka walaupun engkau melindunginya dengan syikki tamrotin. Pertama Rasulullah pakai lafaz tamroh. Rasulullah tidak pakai rutop. Rutop itu maknanya kurma yang apa? Kurma yang baru matang. Gampang ini pun dari sisi kenikmatan, nikmat rutop daripada tamroh. Tamroh itu kurma yang umum yang biasa kita beli niku, yang sudah lama matang. Nggih, dados nggih mboten empuk ngoten. Lalu Rasulullah sampai walau bisyikki, jangan satu kurma sing ndak enak, walau bisyikki, walaupun dengan separuh. Syikun dalam bahasa Arab, kata syikun itu bisa bermakna separuh, bisa juga bermakna ngapunten ten kurma niku kados ada nama kulit luar. Nggih. Kulit luar niku disebut syikun. Walaupun hanya dengan kulit luarnya kurma, mboten dagingnya kurma. Nggih. Artinya jangan meremehkan kebaikan walaupun itu kecil. Karena bisa jadi di situ ada ridhonya Allah, ya. Seperti halnya jangan meremehkan dosa walaupun itu kecil, karena bisa jadi di situ ada murkanya Allah. Di dunia 3 hal yang disimpan oleh Allah: 1 ridho, 2 murka, dan yang ketiga ijabatud doa, terkabulkannya doa. Kapan Allah mengabulkan, seberapa besar Allah mengabulkan,
niku disimpen kalih Gusti Allah, rahasia sedaya. 3 hal niku wau. Ridho nggih ngoten. Ridho niku napa? Kerelaan Allah atas apa yang kita kerjakan. Ibadah kita dalam sehari niki nopo salat subuh wau, nopo iktikafe sak mangke, nopo oleh kita buka kitab atau kita nyatet mulai awal ngaos sampai akhir ngaos, atau pas kajenge napa ditutup, pas ditutup ngaose badhe mantun terus sebelah kita anu Pak nyele pulpene dilut macet nggonku mek damel sing nyambut mboten nulis kata namun nulis titik tok tul kitabe ditulis tunggal kayak tondo oh iki sing nomor iki tul sak tul niku ya kita ndak tahu mana yang diterima oleh Allah. Imam Syafi'i begitu sedo muridipun dimpeni terus pun jenengan Imam Syafi'i anakal arus fil jannah, aku koyok napa koyok manten di surga. Sebab nopo? Sebab keilmuane panjenengan, sebab mucale jenengan, sebab ibadahe panjenengan, sebab mboten gara-gara tulisanku di salah satu kitab. Kalau supaya kitabnya nopo ar-risalah nopo ar-raudhah di belakang itu ada Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin kullama dzakara adadama dzakarahu dzakirun wa hafala an dzikrihil ghafilun ya. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin adadama dzakarahu dzakirun wa hafala an dzikrihil ghafilun. Segala wonten rahmat ta'zim sholawat untuk Rasulullah sebanyak apapun yang diingat oleh orang-orang yang ingat dan dilupakan oleh orang-orang yang lupa. Sak pinter niku Pak. Sama neling piro wake sampean lali piro tambah wake lek sing dilalekno tambah kata malih. Pinter Imam Syafi'i ngoten. Padahal dari sisi ibadah zahir Imam Syafi'i niku sangat baik ya. Ketika beliau sedo saderenge sedo setiap sakit niku Imam Syafi'i ngutus santri ini ya. Jadi Imam Syafi'i niku terakhir ya sebelum meninggal waktu di Mesir niku. Kalau beliau dari dalam menuju masjid untuk ngajar itu melewati rumah seorang ustadzah ya, katakan ustadzah, seorang perempuan ahli ilmu ya, ahli amal, namanya Sayyidah Nafisah ya. Niki guru terakhirnya Imam Syafi'i. Namanya Ibu Bunyai Nafisah. Nih. Dados mantun mucal ten masjid. Awal ceritanya ngoten, badhe wangsul ketinggal teng satu rumah niku kathah tiyang ngaos. Laki-laki perempuan yang ngaji. Loh, iki omahe sapa? Cek wae sing ngaji. Tumut lenggah tem niku ngaos Imam Syafi'i. Ternyata hebat rek. Sing mucal hebat tiyang estri, Bu. Akhirnya setiap hari ngaos tem mriku. Sampai Bunyai Nafisa semerap kalau Imam Syafi'i niku wau ngaos. Ya. Apapun ten Bunyai Nafisa. Imam Syafi'i sakit, mboten saged ngaos, mboten saged mucal ten masjid, ngengken santri ini, tolong jalukno obat nang Bunyai Nafisa. Ya. Begitu ten Bunyai Nafisa, anu ngapunten, guru kula mboten saged tumut ngaos dinten niki, sakit niki radi mboten sekeco, badhe nyuwun tombo. Bunyai Nafisa namung jawab, iya semoga-moga waras wis. Iya waras sesan, wis mulai oleh. Nggih. Begitu santri ini wangsul, Imam Syafi'i pun waras teng griya. Pokoke Bunyai Nafisa ngomong wis waras. Nggih. Tombone namung nggih dungane niku wau bahasane. Masya Allah niku guru terakhirnya Imam Syafi'i. Ya, sampai suatu hari muridnya pun sowan
Bunyai ngapunten Imam Syafi'i mboten saged ngaos radi mboten sekeco awake. Jawabane Bunyai Nafisah, yes, muga-muga diterima amal ibadahe mbek Gusti Allah. Ya. Gurumu iku apik wudune. Bahasane pujiannya ibunya Nafisah kepada Imam Syafi'i, gurumu iku apik wudune. Namun saja ngoten. Begitu wangsul santri ini Imam Syafi'i sampun sedo. Panasan wangsul. Biasanya aku takok njaluk tombo iku mesti Bunyai. Oh iya wis muga-muga waras. Lek mboten ngoten wis waras wisan gak apa-apa wis sehat wisan saiki. Tapi bareng terakhir niku jawabanipun yes muga-muga amal ibadahe diterima mbek Gusti Allah. Semerap lek sampun sedo. Ya. Dan dipuji oleh Bunyai Nafisah kalau baik wudunya. Kalau kita ngecek jawaban itu bermakna kalau orang itu baik wudunya maka dia akan baik sholatnya. Lah kalau sholat sebagai kunci ibadah niki sudah baik maka seluruh ibadahnya juga baik sesuai dengan hadisnya Kanjeng Nabi. Ya, zahir batin Imam Syafi'i Masya Allah ibadah yang sifatnya napa murni kados sholat dan lain-lain kados ngoten. Terus ibadah batinnya nggih ngoten, tiange sabar, tiange loman, tiange ikhlas, tiange. Yang Syafi'i 16 tahun terakhir saderenge sedo niku lek mucal mboten damel bantal ngeten niki, Pak. Cara sak mangkin damel bantal donat. Bantal sing napa? Tengahe bolong niku lho. Nggih. Bantal donat. Napa perlu nih di tengah-tengah bantal itu diletakkan mangkok. Napa kok wonten mangkok? Karena Imam Syafi'i amben. Dados lha pedal mucal lenggah niku netes. Pokok matur ngaos ngoten mangkok ini pun wonten kebek ngoten niku darahnya. Lah padahal Imam Syafi'i berapa kali ngajar dalam sehari? Berapa lama duduk? Niku 10 tahun lebih kondisinya seperti itu, tapi sabar, mendel mboten anu, tetep dilampahi. Jenengan sing nate amben lak sampun ngraosaken ya napa nggih. Niki tetep ngantos temu dipundi sangu mangkok ngoten dilungguhi. Nggih. Tetep. Atos hebat. Lah itu ditanya sama muridnya ketika pun sedo jawabane pun ngoten. Entak duduk gara-gara iku, duduk gara-gara iku. Gara-gara aku nulis di kitabku koyok gini. Begitu muridnya ini bangun dicek ten kitabnya, oh iya ya temenanan dadakno ono tulisan kayak niku sepele niku. Ya. Imam Ghazali yang kitabnya banyak, Bidayatul Hidayah, Ihya Ulumuddin dipelajari dimanapun sedunia. Ya. Sampai dikatakan nopo nggih? Wis hebat kitab Ihya niku ukurane hebat. Bahasanya pun Habib Abdurrahman Assegaf, siapapun yang tidak belajar Ihya, siapapun yang tidak mau ngaji Ihya, falaisa indahu haya, ya. Kadwe izin berarti wong iku. Nggih. Kalau tidak mau belajar Ihya, maka tidak punya haya, tidak duwe izin. Apalagi bagi orang-orang seusia kita, ya. Kalau ada pengajian Ihya dimanapun berada tempatnya bisa hadir, kita bisa hadir, kita hadiri. Mboten saged kalau wonten kusten radio niku wonten pengawasan Ihya ngan mirengaken. Sekali lagi apalagi untuk umur-umuran kita. Ya, umur-umur 30 ke atas niku pun mestine pun belajar Ihya. Ya. Karena nggih isinya dunia nggih ten sekawan niku. Ihya Ulumuddin itu dibagi sekawan, dibagi 4 bab ya. Biasanya yang ngantos sak mangke ten pondok pun ten Gading ten anu niki sing dibolan balen niku ten bab 3 biasane. Nggih, ten bab 3. Bab 3 namanya bab munjiat ya, perkara yang menyelamatkan ya. Muhlikat ngapunten, bab muhlikat, perkara yang merusak. Perkara yang merusak. Ini sangat bab 3 dari kitab ngapunten, kitab jilid 3 dari kitab Ihya kalau dibagi 4 jilid 3 niki jilid yang berat. Berisi tentang al-muhlikat, perkara-perkara yang merusak.
kita sampun ibadah, sampun ngeten, saged dirusak gara-gara hasud seumpami. Karena pun niku sing bahas masalah penyakit hati niku. Bab muhlikat niku. Ini kita perlu belajar niku. Imam Ghazali ngoten, kitab niki macam-macam. Tapi ketika saya tang ngerti, ya napa jenengan sak mangke Imam Ghazali. Alhamdulillah dimulyakno be Gusti Allah. Gara-gara nopo? Nopo gara-gara jenengan ahli poso, ahli sholat, ahli ngene, ndak. Lah gara-gara nopo? Gara-gara aku waktu ngarang kitab pernah ngasih minum lalat. Namun ngoten tok, sak pinten sih Pak? Amale niki lho. Zaman singen pen tutul niki lho. Mantun ditutulaken ngeten, badhe ditulis wonten laler menclok ten pucuke napa? Pulpene niku. Terus nyedot tintane. Oh luwe arek iki rupane. Mendel ngeten niki mboten diketenaken mboten jarno golek warak lak ngali dhewe. Terus mendel ngeten tok. Pun ngali sret. Wis warak. Garing punan tutul malih. Sak pinten suwene ngempet ngeten niku. Nggih. Imam Syibli niku hebat Imam Syibli. Sudah pernah kita ceritakan ya. Imam Syibli niki tiang kampung, Pak. Cara ustad ngoten ustad kampung. Nggih mucal ten kampung, mboten mucal ten masjid. Ten kampung ten langgar. Enggak begitu dikenal. Tapi ketika ada kumpul-kumpul acara dengan para ulama, Imam Syibli nembe mlebet ten masjid ngoten seumpami. Niki umpami ten masjid mriki wonten acara ulama kata. Yang ustad kampung itu tadi begitu masuk ada ulama yang paling top di masjid niku langsung marani medal. Napa nyusul ten pintu salaman terus diambung tangane Imam Syibli, bathuke Imam Syibli diambung sepindah. Lah tiang-tiang jamaah sami heran, "Duh, iki ulama gede, kiai gede kok gelem napa nyalami ustad kampung." Mboten namung sekedar nyalami, tapi napa niku bentuk hormatnya niku marani ngoten. Marani lho, ketok lono ustad iku parani. Diterakan ten gene, diambung tangane, diambung bathuke. Tiang-tiang sami heran, "Loh, sampean napa yai kok ngantos ngoten ten Ustadz Syibli niki?" Kata kiai tadi, "Bagaimana tidak? Ya, aku pernah ngimpi di satu majelis yang ada Rasulullahnya di situ. Niki luwih top malih niki. Walaupun bahasanipun ngimpi. Nggih, aku ngimpi majelis ada Rasulullah di situ. Ketika kita sedang guys nopo maos nopo, tiba-tiba Ustadz Syibli rawuh. Begitu rawuh, Kanjeng Nabi langsung ngadeg, marani nang ngarep. Ngiten lawang niku wau. Salaman, cuma Kanjeng Nabi mboten ngambung tangan Imam Syibli mboten. Salaman karo Imam Syibli, terus bathuke Imam Syibli diambung. Ya. Mantun niku diteraken lenggah. Kula tanglet. Dalam mimpi saya bertanya kepada Rasulullah, "Ya Rasulullah, jenengan kok sampai ngoten ten Syibli? Niki ustad kampung niki gak terkenal, kan wong ngundang, sing ngundang arek cilik-cilik niku ngajari arek cilik-cilik, gampangane cara sakniki ngoten. Nggih. Kok ngantos ngoten ten Syibli ya Rasulullah?" Kata Rasulullah, "Bagaimana tidak? Karena Syibli ini setiap selesai sholat dia selalu membaca 2 ayat terakhir surat At-Taubah. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum niku. Nggih. Matur maos laqad ja terus maca selawat. Kata Rasulullah ngono. Aku seneng nang Syibli. Soale Syibli iki mari salat mesti maca laqad ja, mari ngono maca selawat. Nggih. Lajeng kiai besar tadi bangun dari mimpinya benjing salat ke panggih Imam Syibli tanglet. Pak Syibli, dalem yai. Aku takok jujur sampean, sama lek mari salat maca apa? Nggih maos wiritan kados biasane. Ndak, sing gak padha mbek wong-wong maca apa sampean? Jangan maca laqad ja. Nggih. Terus mari laqad ja maca apa sampean? Kula mau selawat. Tenatine kiai ini, oh bener berarti ngimpiku mambengi. Akhirnya sesaat itu aku nglakoni ngono tang Imam Syibli. Dimuliakan oleh banyak ulama, bahkan oleh Rasulullah sendiri dalam mimpinya niku. Lah niki ketika Imam Syibli sedo, sami wonten tiyang diimpeni, "Ya napa jenengan Imam Syibli sak mangke?" "Oh, enak uripku saiki.
Di alam kubur enak oleh nikmat akeh. Napa gara-gara? Ndak gara-gara apa-apa. Lah terus gara-gara napa? Gara-gara aku tahu pas mulai itu kok mulang ketinggal wonten kucing cilik depis. Atau pas napa mantun Jawa. Wonten kucing kudanan terus depis ten pojokan. Aku saaken, lho kathuken kucing iki. Tak jukuk terus kula lebetaken ten cara ngenten kula beto sorban ngeten iki kula digembol kali serbane. Aku gak mikir rusuh, teles apa ndak pikiranku saaken arek iki tak dekepe cene anget. Namung ngoten tok. Ya. Oleh yo gara-gara iku saya mendapatkan kemuliaan, diampuni dosa saya oleh Allah gara-gara itu. Lah ini yang kita maksud dengan namanya infak ten bab niki. Sekali lagi infak memberikan sesuatu niku tidak harus berupa benda, apapun yang kita miliki, apapun. Ibarat napa nggih kita saged maringi tenaga nggih tenaga pikiran wangsul saking mriki sinten mawon wonten tiyang badhe nyabrang walaupun bukan jamaah ngaji kan wonten mawon nong niki wong mergi nggih. Jenengan nyempat-nyempataken sesuk dilut. Nggih. Walaupun kampunten abairul bahasanipun walaupun kula sanjangi ngapunten sedaya nggih apa-apa. Kula mangke mantun salat kula langsung wangsul insyaallah. Tasih wonten acara kalian Ustaz Sultan wonten walimah. Nggih. Seumpami abairul pun kula sanjangi ngoten, Bah, mantun salat langsung wangsul. Nggih, Gus. Medal wangsul badhe melebet terus abairul ketinggal wonten tiyang ibu-ibu badhe nyabrang seumpami. Mboten sanjangan kula, mboten sanjangan moro-moro sut langsung nyabrangaken tok. Itu sudah bentuk infak. Loh, saaken niki gak ono sing nyabrangno. Mek sekedar nyabrangaken tok, nyetopaken dalan tok. Terus saya pundi, Pak? Ngapunten Gus, mboten sanjang niku lho wonten ibu badhe nyabrang. Itu sudah bentuk infak. Jangan meremehkan amal perbuatan baik walaupun itu kecil. Niku berdasarkan hadis. Ya. Kanjeng Nabi mengatakan la tahkironna, jangan engkau meremehkan, jangan engkau merendahkan kebaikan. Ya. Walaupun engkau bertemu saudaramu biwajhin tolik dengan wajah sing sumringah, mesem. Aku gak iso bantu apa-apa, gak iso napa. Sagete namung yen niku wonten Cak, aku ono perlu Cak ngene. Ya apa tak rungokno dhisik. Iso bantu tak bantu, enggak ya wis tak mesemi dhisik sementara. Itu bahasane Kanjeng Nabi ngoten. Walaupun sampean bantuannya hanya dengan wajah yang sumringah, wajah yang tersenyum. Ya. Paling tidak itu bisa sedikit mengurangi beban hidup orang lain. Kan wonten mawon kadang-kadang Cak aku sumpek Cak, aku padha aku ya sumpek kok sampean kate ngejauh ngono kok lek wong liya padha sumpek ngono. Mboten. Tapi mriki Cak aku curhat Cak, cekne plongno aku ngomong, iya wis ngomong tak rungokno. Kita sendiri sumpek, ayo wis tak rungokno wis. Kali mriki mesame, ojo mesam-mesem Cak. Lah ya apa mosok kate medudut pisan. Medudut tambah susah. Nggih ngoten niku. Niku bahasanya Rasulullah ngoten. Untuk tidak meremehkan perbuatan baik walaupun itu sedikit. Ngoten. Lajeng sehubungan tengajeng niku wau apunten nggih kalau mau saya radi kula loncat-loncat. Kita sampaikan bahasanipun Habib Umar niku wau la tarudda, jangan engkau menolak, wala tas'al, jangan engkau meminta, wala tukhobbi, dan jangan engkau menyembunyikan. Niki berhubungan leten kitab panjenengan niki dasar yang nomor 16 tanah halaman 294. Wa an Asma binti Abi Bakir As-Siddiq radhiyallahu anhuma qalat qala li Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la tuqi fayuqiyallahu alaik. Jangan engkau menutup-nutupi apa yang kamu miliki, fayuqiyallahu alaik, maka Allah akan menutupi rezekimu. Ini mboten gampang lah. Saestu mboten gampang, Pak. Saestu mboten gampang. Ya. Mengajak kita untuk berbagi itu tadi. Apalagi kalau orang itu secara terang-terangan
secara terang-terangan meminta bantuan kita. Ya. Ada yang mungkin lebih baik daripada itu. Kalau orang minta, kita punya, ya harus kasih. Dan yang nopo niki terakhir ya Gus. Li terakhir pokoknya gak ada, ya kasih. Niki mboten gampang loh niki. Saestu mboten gampang. Contoh nggih, contoh gampang ngoten. Kula nggak ada arto 900.000. Abairul, waduh Gus, bensin kula telas kados niku. Nggih. Seumpami kali ngeteraken kula, "Loh, mepet Gus, kula mboten saged wangsul ya napa Gus, mosok nyurung kula saking kacut ten pakai saji niki mobil kula niki." Arto kula 100.000. Kan wonten arto Gus. Wonten, Bah. Kalau Abairul tidak menyebutkan nominal. Nggih, tidak menyebutkan nominal. Terus kula paringi anu nggih, sepali-sepali Bang nggih, 50.000 wedding nggih. Oh nggih, niku sampun sae. Langkung sae. Kula mboten semerap Kak. Botoi mobil njenengan niki pinten pun ngan betos daya pun niku lebih sae lagi. Tapi yang jelas karena Abairul minta, apakah itu bahasanya minta nopo minjem dan saya punya, saya wajib memberi, bahasanya wajib Pak. Yang lebih baik daripada itu, tanpa Abairul minta saya sudah ngasih. Apalagi kalau ada tanda-tanda. Itu yang disebutkan Abairul niki termasuk niki ngapunten contoh mawon Bairul. Nggih contoh bensin niku Pak. Termasuk orang yang membutuhkan sesuatu tapi Abairul menahan diri untuk minta. Nggih, seumpami nggih contohaken niku wau bensin, kok balik-balik ndeloki pandom ya Abairul niki. Ningali napa? Napa bahasa? Nggih apa pandom ah lek ngarani. Balik-balik ngeten. Dijak ngomong anu Pak. Nggih Gus kali ndeloki lho. Dijak ngomong gak ndelok aku, gak ndelok dalan tapi ndeloki. Lah kita yang sadar ngelirik. Oh iya wis. Kan wonten mobil sing biasanipun napa? Sing damel digital nih terus napa anu bensin niku nggih napa sing tingkat-tingkat terus ketip-ketip ngoten nggih. Tip-tip lho wis katen tak iki siap-siap muga-muga gak nyurung kan ngoten tok. Ala kita tahu, Bapak ngapunten ngajeng iki pom bensin. Menggok dhisik mumpung dereng, Mbah. Niki lek nyampe kacuk mboten nyampe saking Bonagung kula kali jenengan sami nyurungi niki padha soroe. Ini lebih lagi. Ya, itu yang disebut dengan akhlak itsar. Wong salawangsul ten Islam niki wonten namine akhlak karom. Karom niku loman, Pak. Karom itu memberikan apa yang kita miliki kepada orang yang membutuhkan, infak karom dan lain-lain. Tanpa diminta niku karom. Lah lek diminta nggih malah kudu maringi. Lah yo napa Gus kantun sak monten arta kula. Wong njaluk piro? Nyun 10.000. Artane jenengan pinten? 10.000. Paringaken. Lah kula mboten ada mangke. Fa huwa yukhlifuhu. Ten ayat ngajeng nika lho. Allah pasti ganti. Kan damel napa sih 10.000? Kula damel sarapan maam sekolah. Nggih, Gusti Allah ganti. Sekali lagi ndak harus berupa barang yang sama, uang. Kula ngakei koncoku 10.000. Cak, mulai Cak. Aku kok bensin kuntek. Nyele duwe 10.000, gak njaluk aku nyele. Lho duitku karek 10.000 kate sarapan mariki. Sekali lagi kita punya kasih. Bisa jadi nanti kita pulang mboten terus jenengan moro-moro di dalan nemu duit 100.000 ngoten mboten nggih. Saged mawon terus moro-moro wonten tangga sami nami jamaah ngaji. Ndek omahku mau masak ngene. Wah, kek bojoku masak. Mampir sarapan ndek omah. Akhirnya sarapan. Yang mestinya beli 10.000 ndak jadi, malah diajak tetangga sarapan. Lah pas sarapan, ya apa kabare sampean? Alhamdulillah, mari ki anakku kate mlebu sekolah. Embu bingung aku jan. Lah apa kok bingung? Anu pendaftaran 1 juta. Kurang duitku. Piro kurangi? Aku sik ono dhuwit tak siapno sik 200. Ya gak kurang iku 1 juta dhuwit sik 200. Ngene wis simpen dhuwit 200 wis gawe tuku gawe tuku sepatune tak tuku ane. Lah terus bayar iki pendaftaran anakku. Tak bayar nongko lho. Dari 10.000 wis dijak sarapan, sik dijak. Kita ndak tahu, Pak. Ngoten-ngoten niku sering. Alhamdulillah tahadus bin nikmah. Nyritakaken nikmatipun Gusti Allah. Ngoten niku kula sering, Pak. Nggih. Moro-moro. Ya wis, wong njaluk kok. Ya napa malih.
Kadang ditegur kali rakyat kula, "Mas, tiang niku lho Mas, bolak-balik teng griya Mas." Ya jarno. Yang mengantarkan orang itu ke rumah kita nggih Gusti Allah. Kula belajar saking umi kula ngoten, sinten mawon tiyang nawaraken napa tiyang kula badhe wangsul kula Lek umi kula simpel. Jenengan lek mbetahaken kula paringi. Cuma setunggal, sampun goroh. Lah umi kula sing ngoten ngajarine, sampun goroh nggih. Ngandamel napa? Nggih kula badhe tumbas kula, tumbas tas. Pinten regane? 500.000. Kirang pinten? Kirang 400.000. Nggih, kula niki kula tambahi 100.000. Wis, pokoke mboten goroh. Nggih, kan kadang-kadang wonten tiyang kula badhe wangsul griya kula ngeten. Kula nggih ten griya kula langsung biyenipun ngeten. Nggih, sekedap kalau ngeten mawon. Kali rakyat kula, "Mas niku balak-balik tiyang teng Jarno ta Dek Jarno. Pokok duwe dikeki lak mari ta." Nggih. Kalau kita ndak punya, ya kita terang-terangan, ngapunten nggih, saestu ngapunten. Kula pas mboten wonten niki atau saya punyanya sekian, kita kasih. Yang jelas jangan tukhobi, jangan menyimpan. Bahasanipun Kanjeng Nabi wau, jangan kau tutup-tutupi. Ya, karena napa? Pundi wau? Nomor pinten? Nomor 16. La tuki fayuki Allahu alaik wa fi riwayatin anfiki awin fahi awidhi wala tuhsi fayuhso alaik. Ya, jangan menutupi, jangan menyimpan, jangan menghitung-hitungnya, jangan menakar-nakarnya. Engko lek takekno aku entek, aku ngene, mboten sedaya Gusti Allah sing ngatur. Karena itu sekali lagi monggo mumpung kita tasik wonten napa kesempatan, tasik wonten kesempatan, mumpung tasik sehat. Biasanipun tiang sakit niku carane marasaken dos pundi Pak? Salah satunya dengan cara sedekah. Nggih. Cuman Kanjeng Nabi dawuh sehat gelem berbagi itu jauh lebih baik daripada mau berbagi nunggu sakit. Lek nunggu sakit nggih pancen mestine ngoten, sakit terus purun berbagi iki sedekahno nang masjid iku butuh wis muga-muga bapakmu waras iki cemplungno kono cemplung. Nggih pancen kudune ngoten lek tiyang sakit. Tapi tasik sehat purun ngoten itu sangat-sangat hebat nih. Itu yang disebut dengan akhlak isar niku, nginggili karom niku. Niku lebih mulia ya. Nggih niku pelajaran yang bisa kita pelajari pada pagi hari ini. Mugi-mugi saged dipahami, mugi-mugi wonten guna dan manfaatnya. Menawi wonten pertanyaan monggo. Walaupun boten berhubungan kali bab niki, monggo. Boten wonten tang letaken. Kok lemes-lemes jenengan. Wonten sing kesupen kula, wonten sing kesupen setunggal mawon. Ingkang nomor gangsal 290 nomor gangsal. Ya. Wau pun dugi punan. Wau pun dugi dan akan terus ada. Setiap hari kita didatangi dua malaikat niku. Nggih. Nabi Hurairah radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ma min yaumin yusbihul ibadu fi illa malakan yanzilan. Setiap hari, setiap pagi akan selalu ada dua malaikat yang mendatangi kita. Ya, ma min yaumin tidak ada satu hari pun yusbihu di pagi hari al ibadu setiap hamba fihi illa malakan yanzilani kecuali ada dua malaikat yang turun. Fayaqulu ahaduhuma Allahumma a'ti munfikon khulafa. Tendasar halaman 290 niku. Satu malaikat mengatakan, ya Allah berikan munfikon siapapun yang infak, siapapun yang berbagi, kholafan berikan ganti, berikan ganti. Sing setunggali wa yaqulul akharu, malaikat setunggali mengatakan Allahumma a'ti mumsikan talafa. Ya Allah a'ti berikan mumsikan tiang sing napa tiang sing gegem gini kok lho wegah napa kemawon nyabrang babang duduk keluarga aku cek ini apa nyabrang dhewe ngono petugas ndek kono ndek
Nggih, ten masjid lak wonten sing nyabrangaken ono. Lha apa aku melok-melok nyabrangno. Ya. Lho ngasakaken niku nyabrangno sebelah kono, engko ndek kono kok ketubruk babah, masuk ketubruk mati lho aku gak entuk warisan aku babah sakjane. Mboten peduli kali tiyang sanes. Nggih. Mumsik. Kata malaikat, Allahumma a'ti mumsik, tiang sing ngempet, sing nahan untuk berbagi memberikan apapun pada orang lain, talafa. Talaf itu leken kitab panjenengan nggih binasakanlah. Ngan paringi binasa, rusak. Apa sing dimpet? Duwe maneman. Wong karek 10.000 tak gawe sarapan. Nyele tak tukokno bensin, aku mulai njukuk dhuwit, balik rene maneh tak ijoli sampean Solo. Mo iki lho ndek kene sebelah sarapan, sing dol pecel di sebelah masjid, dhewe empet-empet. Wae nggih saged mawon terus wis mlebu. Lho nang ndi dhuwitku mau? Ngoten, Pak. Nggih. Nggih, wonten tiyang ngoten. Ngapunten. Tapi sampun sedo. Tentara mriku wonten namanya Habib Abdul Maula, nggih. Wedal Mas Gus Ali kali rombongan nyambangi kula kali Umi tentarim. Sing jalar-jalar, Gus, aku terno nang habaib sing antik ndek ndi? Sepuh antik. Oh, ten mriku Habib, Habib Mahdi wedal niku, Habib Mahdi. Ten Malang wonten lengan ten Embong Arab. Sebelahipun masjid napa? Al-Huda niku wonten tuku parfum, aroma parfum sing gak ada aroma parfum niku Habib Mahdi bin Syau Bakar. Niku sing ngejak, Gus aku terno nang Habib Ndek Tarim sing antik. Oh ya, salah satunya saya antarkan ke Habib Abdul Maula. Rencang-rencang jamaah. Kula tumut Gus. Nggih, monggo pun nyewa mobil. Kula sanjangi. Niki yo napa niki Gus? Lek jenengan siap, monggo tumut. Lek mboten sampun tumut. Napa? Habib niki senengane narget. Nggih. Narget senengane takok indak dolar. Kon duwe dhuwit dolar ah. Mesti takok ngoten. Lek jenengan siap ngan budal. Tumut kula. Nggih lek disuwun, siap disuwun, jenengan kudu maringaken. Atau jenengan lah niki mantun saking Tarim badhe umroh Gus. Niki sak tas niki dhuwit tok. Ngan lek mboten ngoten. Jenengan sing siap maringi arto pinten niku jenengan beto. Sisae kan beto wangsul ibu-ibu. Kula dudu carane. Oh nggih pun ngoten mawon, siap. Tapi sowan ngoten. Indak dolar, punya dolar. Sing gak ada dolar langsung ada Beb. Sudah semua, sudah. Real Saudi. Ada Beb. Tokno. Kuwi aku ditokno sedaya. Nggih. Kula sing mboten gak ada dolar, mboten gak ada real Saudi nggih mentel. Real Yaman. Lah baru medal. Ada Beb, real Yaman. Piro iku? 200 real sik omahe 200. Gak usah krediten ngeseksan sisai. Ini ada temen nginggil kula ya. Ketika sowan gitu kau tenakan indak dolar ndak ada Beb, ndak punya dolar. Ada real kan wis wong apa disuwun apa jak momongan wis ditungani wis mulai wangsul. Waktu wangsul satu anak niki mboten langsung wangsul rencang sisik dilut nang sorofah nang mani napa penukaran uang. Lah apa nak penukaran uang? Kati jual duit aku. Lho lah iya jual duit apa? Jual duit dolar. Loh, kon duwe duit dolar. Duit $100. Ya, engko dijolno real Yaman. Lah mau kok gak dikekno nang Habib Abdul Maula. Lho karek $100 duitku. Ya. Iki lek dikekno gak duwe duit maneh aku. Langsung rencang-rencange ngedos sedaya, Pak. Padahal niku. Mundur sik anu wis ijolo dhewe, gak melok-melok aku, gak tanggung jawab aku. Kon mari ngoro ya Habib Abdul Maula kon. Ya. Kamelok-melok lu sih lah pancen anu kan bener ya tapi kon wis pokok keliru kon dalam pandangan teman-temannya keliru sing kon lakoni iki. Sedaya terus terno nang musyawarah ndak bodal dhewe mau aku kamelok-melok aku. Saestu tuh Pak. Sampai penukaran uang. Loh, nah di dhuwitku. Mboten wonten. Ten sak mboten wonten ya. Kon ro dhuwitku rek medal malih ten rencang-rencange sing ngentosi ten tempat numpak bis. Kon ro dhuwitku karo aku sapa sih njogo dhuwitmu eru kon duwe dhuwit ya awakmu ngomong iku mau kok dhuwit dolar bawa bingung mboten kepanggih akhirnya rencang-rencangi ngene lho kon lek pengin ketemu dhuwitmu balik nang Habib Abdul Maula njaluk sepuro siku ae simpel sepuh Habib akhirnya betul ten daleme Habib ngajeng mlebet assalamualaikum waalaikumsalam Habib ten lebet pintu dibuka dari awal memang dibuka namanya tutup langsung Habib Abdul Maula nuding kau usah mlebu menggok ngiri nganan
ngiri golek ana ndek kono. Ngoten tok. Dados santri wong mboten mlebet dalem tapi ten samping griya. Nyret belok kiri, nganan, kiri kandang wedhus, Pak. Kandang wedhus Habib Abdul Maula niku. Nyari apa, Beb? Wis sembuh, golek ana ndek kono. Madosi ngono. Mlebu. Mlebet. Ngeten wedhus-wedhus niku. Ngisor golek ana korek-korekan, korek-korek, Pak. Bingung golek cutik mboten wonten. Lah tanganmu gawe apa? Tangan goleki. Ngeten kotorane wedhus niku matur-matur seret. Nemu duit $100. Duh, isiku nggonmu iku. Medal, Beb, maaf Beb yan. Mulai males ketemu aku. Aja rene seminggu. Langsung ngoten, niku sumpek Pak, seminggu ten pondok niku bendinen sumpek kaya napa lare niku. Padahal setiap kita sowan, nggih, niku mesti menirene mana ya? Ngoten. Nggih, Beb. Izin Beb nanti Beb anu ke pengurus anu. Jaluk kertas. Nah meloret-loretan kados tulisan dokter ngoten. Iki kaya nasi Joko Lawang. Melek kene kaya nasi Joko Lawang teko aku. Ya Beb, arek piro iki? Anak 4 Beb. Paringi sangu. 1000 eding meneh gawe numpak rene. Nggih Beb. Sing wau $2, mboten kada Beb. Real Saudi, mboten kada Beb. Real Yaman, enggak ada Beb. Piro dhuwitmu? 700 Beb, kantun 700. Ini 700. Disuwun kali Habib. Tapi badhe wangsul, dikai 1000. Iki sangu meneh. Diputer-puter tok kali Habib meneh. Wantik, Pak. Nggih. Ini mboten saged. Karena mumsik bahasanya malaikat binasakan. Ya, sing ngempet, sing genggem ilangno gampangane ngoten. Nah niki mugi-mugi bisa memberikan semangat kepada kita semuanya untuk selalu berbagi dengan apapun yang kita miliki. Harta, benda, pikiran, waktu dan apapun keilmuan yang ada yang dititipkan oleh Allah kepada kita semuanya. Mugi-mugi amal sami ini para jamaah diterami dengan Allah. Segala kesalahan dan dosa-dosa kita diampuni oleh Allah. Semoga Allah memberikan taufik hidayah, memberikan umur, ilmu, rezeki ingkang barokah sewaktu-waktu wangsul dumateng Gusti Allah tetap dalam kondisi iman Islam husnul khotimah ala hadhin niyah wa ala kulli niyatin sholihah. Al-Fatihah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.